bangsa Langgam, Ladrang. Oh. Sri Tanjung. Seragenane lha aku pote kok kono. Sing kula matur Pak Sitarumiyin. Anu nek menawi Bapak besanipun ya. Nggih remen Seragenan. Wah. Dadi niki langsung digebuk boto Seragenan. Anjas moro ari Sri Tanjung. Iki totoke Iki totoke lawang ana dalem kepatian nggone Patih Sidapaksa. Sri Tanjung totoke ning jero omah iki Sidapaksa bar sowan nggone Kang Sinuwun Prabu Sila Hatikrama. Ayo loro ya. Tanjung. Lawang oneng dalam kepatian bukaan Tanjung. Kang Mas, panjenengan sampun kondur ta menika? Wis. Lah Kang Mas. Panjenengan mesti lah ya sayang to. Bengi-bengi kok jenengan kondur, kok ya ora ngenteni rada esuk ngono lho Kang Mas. Tanjung. Dalem. Aku pengen takon karo sliramu Tanjung. Panjenengan badhe takon napa Kang Mas? Katresnanmu marang Patih Sidapaksa umpama diukur gedhe. Gedhene sepira Tanjung? Loh, Kang Mas. Menawi panjenengan niku tanglet tresnane kula dumateng panjenengan. Gedhene niku ora ana sing ngungkuli. Umpamane gedhene ati kula niku saged tak gambarke ya Kang Mas. Iya. Wes ora umum Kang Mas. Ibarate gunung luwih gedhening Gunung Lawu ya. Saestu Kang Mas. Kene Tanjung. Kang Mas, niki wau kula nembe mawon mundhut sopa Kang Mas. Iya. Panjenengan badhe lenggah tresnamu mriki. marang Lho, Patih Sidapaksa. Nggih. Pun Kakang mbok tumbaske sopa. Heeh. Kene-kene jenengan pinarak lenggah kene mak peples.
suwe kowe ora tau lingguh ana pangkon ning pon Kakang Yayi. Engko nek panjenengan mangku aku tak sutar pengen. Terus mangku buke. Ora Tanjung. Kene Kang Mas. Iya. Saestu iki. Rodok muntur to, kok inggrang-inggring. Kene. Nah. Aduh. Iki nek apane Mas? Tanjung. Dalem. Aku kepengin takon sepisan maneh karo kowe Tanjung. Takono Mas. Seminggu kang kepungkur ana dalem kepatihan sing kepareng rawuh sapa Tanjung? Lho. Sapa ya Kang Mas? Tak eleng-eleng ora ana piyayi sing rawuh mrene. Tegese Eneng apa? yen ora ana sing rawuh kowe tresna tenan karo pun Kakang Yayi. Ya sak mestine. Aku angger mbok takoni bab ngene iki kok atiku deg-degan. Ya. Pun Kakang percaya nanging Tanjung. Pun Kakang nampa dawuh saka ngersaning Kang Sinuwun Prabu Sila Hadikrama saka kraton kratone ngendi jenenge? Aku ya ora roh. Sidorejo. Sidorejo. Pun Kakang diutus karo Kang Sinuwun Prabu Sila Hadikrama kineng ngupadi ananing godho 18 keret karo mas 3 kethok. Sak menika sampun panjenengan asta kondur. Ya mesti wae pun Kakang wis antuk Yayi. Oh lah iya. Saka donga pangestumu Yayi. Kang Mas. Tanjung. Dalem. Terus aku pengen takon pisan maneh Tanjung. Ya takono to jenengan takon apa Mestine kowe wae. seneng biyen kowe anake cekel. Biyen kowe anake pendhita. Iya. Saka desa. Saiki wis tak unggahke derajatmu. Kowe tak dadekke bojo patih Iya Kang ana ing Mas. Sidorejo. Matur nuwun ya Kang Mas. Ya, ning Tanjung. Eneng apa? Jebul seminggu kepungkur kang teko. Aku ngerti. Ingkang Sinuwun Prabu Sila Hadikrama tindak ana ing dalem kepatihan. Nyatane Tanjung, kowe teges ora tresna karo si Patih Sidepeksa. Tanjung, Loh, Kang Mas, panjenengan ki ampun menggalih neka-neka to. Wong menika Kang Mas Sila Hadikrama tindak wonten dalem menika lak ya mung silaturahmi to. Tanjung, ingkang Sinuwun paring dawuh marang aku. Apa? Lamun to Sri Tanjung moto-moto Sri Tanjung rayu-rayu. Karo sapa? Kowe arep kang tresna karo Prabu Sila Hadikrama. Saestu lho Kang Mas. Ning donya iki ra ana priya sing tak tresnani kejaba panjenengan lho Kang Mas. Tanjung, Apa? iki catahe pas Prabu Sila Hadikrama. Tanjung, Dalem Kang Mas. disawang kawula disawang Nayaka Praja. Kuwi jeneng kowe dadi wanita lelemeran. Saestu Kang Mas, kula kalih Kang Mas Sila Hadikrama menika namung menjalin silaturahmi. Tanjung, kowe milik marang kadonyan Tanjung. Kowe jek milik marang wong bagus. Kowe jek milik marang kadonyan Tanjung. Ora Kang Mas. Senadyan Kang Mas Sila Hadikrama niku langkung bagus timbang jenengan. Ning tresnaku ning jenengan ki ora luntur. Ora percaya. Sik menengo sik. Tanjung, Engko tak WA. yen kowe bisa mbuktekke tresnamu karo aku Tanjung. Buktine opo Tanjung? Kowe kudu mati saka tanganku Tanjung. Kang Mas, menawi panjenengan kok ora pitados karo aku, yen pancen jenengan ki ngersakne patiku, aku lilo Kang Mas. Kosek to Mas. Alon-alon. Tanjung, Aku lilo Kang Mas yen pancen panjenengan ki ngersakne patiku. Ning panjenengan aja gelo ya Kang Mas. piye Tanjung? Mengko yen aku ki mati, getehku ki kok ambune wangi,
Ateges aku ki ora nate sedeng. Kowe ora sedeng nganti erahmu nggondo arup. Iya. Terus nanging yen pancene aku iki sedeng. iya. Getihku ambune bacen Kang Mas. Aku lilo mbok patene saiki. Tegese lamun terus erahmu mambu banger. Iya. Kowe sedeng. Iya Kang. Kowe Mas. tumindak nesta. Tanjung. Mati Tanjung. Lakon. Aku mateni wong ras sing seneng karo aku. Sing seneng jebul iki saiki. Tanjung. Kok ana mambu wangi? Tanjung. Kowe ora dosa Tanjung. Uripo Tanjung. Tanjung, kowe ora luput. Kowe ora salah. Tanjung. Uripo Tanjung. Iki cocok terus Dewi Saraswati teko. Cium gitu. Sek. Aja taktuk. Iki yoga-yoga iki yoga piye to? Bola-balik kok taktuk engko sik. Oh iya. Tanjung urip. Wes bar. Bar. Lah lagi posisi enak bareng. Nah, iki Oh, bakso. yo kene. Ri, Tuku, masuk iki Pak Sutar yo gawe bakso to. iki tegese patuladan. Tumrape temanten kekalih Mas nganten, Mbak nganten, dadi kehidupan itu jangan terpengaruh provokasi orang lain. Jadi iya, dadi iki kudu percaya karo bojone. Senadyan ditinggal adoh, ya toh, kudu saling percaya. Umpamane kok enek sing ngobong-ngobongi, bojomu kene ning kono ngene, bojomu ning kaya ngene, ya kudu nganggo bukti sing cetha dhisik ya, Mbak ya. Pokoke aja gampang percaya karo wong liya. diobong karo wong liya. Iki ya, Go. Wong dodol bakso kae lho, kudu yoga. Sing penting kudu percaya karo bojone. Jadi hidup damai, hidup sejahtera akan merupakan suatu hidup yang tentram. Rasa dadak krungu swara-swara sing kira-kira marang ngobong atimu. Lah kuwi jangan didengar. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu gawang-gawang pangerti Aduh wong bagus aku ora bisa lali kangen atiku kaya bakal ketemu. Gusti tansah aman dadi sono usah Ah, sing ning jaba wis gayeng. Dijogeti ya, Mas. Joget iki sok alon-alon dhisik
sik nah. Lah wong gamelane mandek kok sik jogetke piye? Lho Mas nganten Mbak nganten. Pomo nek geseh salah pitung keluarga ki terus bali. Seneng-seneng nek. Iya. Aku tulodo ngekei contoh karo temanten sarimbit. Nggih. Mas, mangke mbok menawi Pak Sutar ngersake lagu. Anu, nggo jampi anu Pak ngantuk. Ben ora ngantuk ngono lagune apa? Napa? Sing ten wingking. Oh iya, nggih.